Blitar, pesona JLS Blitar. Wah, jan deloken videoku sampai entek. Iki video bariki ngono iki semau ning apik-apik videoku. Mulane didelok videone sampai entek. Sing rung subscribe di-subscribe, sing rung follow di-follow. Dadi misalkan aku ngupload video iki sampean kabeh iki ora ketinggalan lho, Mak. Ngono lho. Lah sing rung mitet jempol ya dipitet jempole ngono Mak ya. Wah, gile jan indah banget iki. Ya alhamdulillah kersane ngalah aku pas rene iki meng kok cuacane cerah. Dadi dalane ya jan ketok jereng ngono Mak ya. Iki pas beduk iki pas jam 12 apa tengah 1. Dadi ya jan jan mening ketok padang. Lah sing biyen kau tau rene kan sik urung aspal ngene iki. Aspale sik lekas, sik akeh sing mek kur dikural-kural kae. Kayak kau cuacane pas mendung, pas gremes, dadi ya videone barang ya jan kurang cerah. Mening jan ses tenan. Iki lek sebelah kiri iki akeh apa jenenge? Pantai ini kok pantai ini. Lautan ini sawange ketok mak kok kene nyawang sebelah kiri. Sing kok sebelah kiri, nyawang sebelah kanan, sing nyawang sebelah kanan iki kuwi pantai iki wis laute sangko kene wis ketok. Lek sebelah kiri ya pegunungan, tandur-tandurane warga ya dan lain sebagainya ya wis kaya ngono kuwi mau. Ya iki matur suwun sampean kabeh ya ndelok videoku iki santai teko kene. Santai entek wis matur suwun banget aja lali dicek ranjang kuninge. Lah kuwi isine pakaian dalam kuwi. Mahku ki grosir lho Mak ya. Dadi misalkan sing sirmoro langsung mahku ya oleh kuwi panggane ning dusun Sumberjo Jabung Talun Blitar. Engko wis banyak diskon, luwih murah tentune. Wis mending to dalane jan mending tenan. Sing wis tau rene sapa njajal tangane diangkat komen-komen ngono lho. Aja mek meneng ae. Ngene di videone mosok mek meneng ae. Ya dikomeni, di-subscribe, di-follow ngono lho Mak. Wah, jan kaya ngene lho. Kok indahane. Kene iki lek ndak salah melu dusun Peh Pulo Mak ya. Lek salah ya minta maaf. Ya soale kene iki masuk Sumbersih apa Le Gambir aku ya urung ngerti ngono Mak ya. Peh jan jas tenan Mak pokoke JLS Blitar. Peh sas tenan Mak ya. Jan mening. Iki JLS Blitar iki entake kok kene iki. Iki teko Desa Sumbersih. Dusune iki mbuh kene masuk Sumber Pucung apa Peh Pulo ndak paham aku. Regane ning ora-ora ora nek anune ora ngerti aku. Yes, iki ketok iki meng ketika lewat ya ora nek pekerja.